Ini ada tamu dari Magelang dengan Mbak Sinten, Mbak Eni sama Mas Arif. Mas Arif, setan kulon keman. Mai. Pertama-tama Bismillahirrahmanirrahim. Minyak, jagung. Oke, jangan lupa. Terus, lagi tak? Ku datang ke sana biroja. Atasannya tinggal perlu tes. Terus ketok. Ajar do mancing yo gone ting lambruk berantakan nyerang ting lambruk lambruk sambale itu lambruk iki tetep renyah ya Mas, iki dibuka entuk ora ya ben mesti ya. Orang go mesin kan gampang melempem. Nek sing go mesin ora gampang melempem. Bisa ngundang. Patang menit 5 menit. Kang net nek diwedeni kan dadi pira semono kuwi gawe sing seneng. Dadi 60 iki ya. Pak Slawek. Cingke sing gedhe membengi semeneh semasakan dadi 12 atau 13. Oh, sing gedhe. Kayak aturan 2000. Aturan 2000 kan dewek ya 1500. Erodikur os. Iku muat masing gawe jeglek iki lho. Muat di renovasi. Motif ngisore diam gula di buang ngisore. Pas dadi. Coba ini. Ini tai ini apa? Cetok e. Nggih. Nang mburi lho. Nggih. Ayo. Ono nyong ning mimpi apa? Ih, lucu. Kena wong SMS. Nang man wis duwe mesin press ya, Mbak? CCP. CCP. Mas, CCP Mas. Oke, kayak nang pasar apa kayak nang mall? Atau yang bioskop? Biasanya warnanya enggak aneh gitu.
Sing angkat ke negaranya. Mungkin ramai cinta.